Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedaya sami jawab. Mugi-mugi ingkang purun jawab kula dongake sedaya mlebet swarga. Amin Allahumma. Sing purun jawab kula dongake mugi-mugi benjing angsal rezeki sing ageng. Sing purun jawab kula dongake mugi-mugi seger waras. Alhamdulillah. Nggih, niki nuwun pangapunten, dereng tepang to nggih? Dereng. Bapak ingkang wonten ngajeng pun tepang. Ibuke nggih dereng tepang. Lho, mosok kalih sak komet dereng tepang. Ya Allah, Met. Kowe iki nek omahe sombong murah kaprah. Aku ning kono ki nek trimo ambek alumni aja meneh kok alumni siji 11 lho kabeh wis kenal kabeh. Aku iki gumun lho Mas. Gumun piye? Lah iki malah pondok sakmene gedene. Biyen 81 aku rene go ngene. Iya, potonganmu. Kowe biyen iki apa ya alumni kene ta? Mondok ning kene. Ngrosok. Dadi pas liwat ki go enek ngono lho, gong dibangun kaya wong ngrosok kok sajake omonganmu gedine ra kaprah. Tapi kan rene. Lah iya, iki hebate pondok pesantren Sunan Derajat nggih ngeten niki napa-napa enten. Niki menawi mboten klentu wonten 51 hektar nggih Pak nggih. Lebih. Oh, lebih. Nggih. Iki upama ditanduri pewari kabeh sret. Apik. Ya urung mesti. Ya mbok takokne. Niki alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Bapak panitia menika Bapak Haji Ropik. Terus niki Bapak pengasuh menika Romo Abdul Ghafur. Nggih, pun ngertos. Pun ngertos. Gung. Ingkang pundi? Ya ning Yo kudu ngerti wong ditangkap ora ngerti lho. lho iki apa wis paham? Lah yo lho piye to ditangkap kok gak ngerti iki lho. Lho sing saiki Pak Haji Ropik kalau wau pun tepang. Pun. Neng guri wis ditemoni. Lah nggih, terus Terus Pak Abdul Ghafur. Pak Abdul Ghafur kok dereng ngertos? Dereng. Ambil lajeng dalu, Pak. Loh, ya Allah. Nah, mboten- menika mosok urung ngerti. Pengasuh Nggih, Pondok Pesantren Sunan Derajat. Nggih. Loh. Wilujeng dalu, Pak. Loh. Nggih, Lho, wilujeng Mak. ngerti. Lah urung ngerti kok ya paling ora takon apa piye. Niki ugi ketua yayasan matur sembah nuwun nika Gus Obi. Priyantune kala wau ingkang tasih alit. Alit piye to kok wedi yo. Kok tak wapuk misan lho. Iya, sumpah lho. Gus Obi lho. Lah iya bar ngopi karo aku. Lha iku putrane sing ragil Oh, piyambak. nggih, lah nggih, mulang dianteng nggih, Mas. Ganteng dhewe. Dasare lencir dhuwur nggih ta. Lencir gundulmu. Waduh, aku ki omong apa eneke. Omong apa eneke kok mbok tambah-tambahi iki. Kala wau nggih pun panggih teng wingking napa-napa diaturi kopi nggih sampun. Matur nuwun sanget Gus Obi. Ugi niki alumni Madrasah Aliyah Ma'arif 7 menika ngawontenaken reuni akbar yang ke-11. Niki tiap tahun kok nggih Pak nggih. Tiap tahun ngene iki dadi gentenan sing SMK wingi saiki Aliyah Ini ki mulai lulusan mulai 92 nggih. Di absen, Mas. kok diabsen. Yo iya no. Mana yang lebih kompak? Oh iya iya. Ngono. Niki kersane kompak kula paringi yel-yel riyen nggih. Kersane kompak boten ngantuk. Rada maju, rada maju. Maju lho. Mas. Lho, Dadi kowe bagianmu ndi ta? aku kene. Kene aku. Lho kok milih iki lho. Aku gak lek karo ibu-ibu seneng bapak-bapak ya. Gak Kowe senengane kudu yo ibu-ibu ngene iki. Lho kono ya seneng monggo. Aku bapak-bapak ya. Senenganmu lanang. Heeh, bapak-bapak iki kaum yang sederhana, praktis. Praktis apa wong padune kalah mbek wong wedok kuwi. Enggak. Praktis. Nah, Niki ibu-ibu khusus ibu-ibu kersane kompak nggih Bu nggih. Mengke kula paringi yel-yel sing jos kersane mboten ngantuk nggih. Mengke nek kula muni ngeten, mana semangatku? Jenengan matur, ini semangatku. Ngoten nggih. apa Nggih. iso tuwek-tuwek. Rung ngerti sing arep perawan-perawan sak merono kabeh. Perawan opo? Perawan ki. Aku iki moh nang kono nyapa gak ngerti. Sebabe Lah,
aku tahu nok ngarepe wong wedok-wedok, mungkin dia gak sadar ngerti kegantenganku. Wah, ya ta? Potonganmu kaya celurut ngono kok. Ganteng apa? Dadi anu mama muda menapa? Nyun sewu lho, karo ngemiki lah musik main padang bulan. Padange lah kok melu joget. Anake mik iki karo ngene. Aku gak fokus, mula aku ning bapak-bapak wae. Berarti wong wedok ora seneng. Gak pati. Senenganmu sing lanang. Lanang ya. Oke, senenganku wong wedok gak apa-apa. Ada pepatah mengatakan surga di bawah telapak kaki ibu. Mulane aku seneng wong wedok. Kowe seneng surga apa ora? Surga seneng. Lah iya, mulane awara ibu-ibu. Ora enek surga ning bawah telapak kaki bapak iki juga enek. Aku seneng ibu-ibu. Tapi ibu-ibu kudu patuh karo bapak-bapak. Nggih, Pak nggih. Alah muni nggih ayo ning kene. Jajal engko mulih ngarep lawang ngono gomprong itu. Mek apa mulih ngono ya nete-nete kuwi. Iya. Mana suaranya? Alah wong 10 tok iki lho, kalah lho 2 yuta lho. Sak lihat 10 nak kompak pangga banter kene, Mas. Alah jajal. Kowe piye mo? Kan mana lho aku gak ngono. Kowe piye? Sah seni yo nganggo lagu. Wah, edian. Coba ikuti suara saya. Weh. Semuanya lebih kompak, buktikan kalau bapak-bapak lebih kompak dari ibu-ibu. Kuwi suarane anu Una Sutra lho kuwi. Oh, Bang Haji. Oh, Bang Haji to. Hei. Yo. Arek sombong gak apa-apa, terbukti ngono lho. Wih, lagi ngono jajal pisan kas aku pakai nada padahal. Iya. Ini anakku. Apa alumni tuwek-tuwek kok dijak mana suaramu? Tak baleni neh. Nggih, sarang-sarang nggih. Hei. Anter to. Oh, ayo. Wong wedok nanti Tarsan ki lanang. Kok dijak Tarsan sing kene yo gelem ae. Ya apik to nek Tarsan lanang ki paling gak nganggo kene tok nek Tarsan wedok kan apik. Lah iyalah kewane betan nang alas. Lah iya, ndeke biring kok. Apa ki, Mong? Mbah. Ada kendang, Mas. Coba kendang. Deketak tuh. Mas kendangnya, ayo. Dolen, dol. Coba semuanya, ya. Yuk. Kalah karo ibu-ibu. Apa sing ngarep ki ketok kompak sing guri wis tuwek. Karo angop ya. Wangop. Lah sing guri mau, apa kowe? Padahal kita konconi lho karepku iki. Lha kanconono, wis bolomu lanang, mulane aku ora seneng lanang ngono kuwi. Aku seneng wong wedok iya kuwi perkara. Aku lanang. Lah kowe arep rabi wong lanang. Tak ora ngono. Maksudnya kita bantu, kowe gak ngerti wong lanang paling tersiksa lho. Tersiksa piye to wong lanang kuwi menangan zaman sekarang. Iya, diakui maupun tidak, sing kerja kepala rumah tangga itu wong lanang. Terus sing nok sawah wong lanang. Iya. Sing nyambut gawe kepanasan kuwabeh petuk berbahaya wong lanang. Sing wedok nyapa sore and one and two. Senam. Ancene tugase wong wedok menjaga tubuh biar segar, badan sehat, tambah langsing wong lanang seneng. Seger apa malah segerdu. Rata-rata sing senam ya lemu-lemu. Gek nganggo pakaian sing ketat-ketat malah kaya kintel ditaleni. Ketak aurat. Maling kok muni aurat. Sumpah lagi iki gak. Lah iya. Piye mau? Bondo piye wong wedok-wedok? Senam. Angger sore senam. Jere diet. Bojoku nyatane diet malah gak enak. Lho, bojomu diet kok malah lemu ki piye to? Gak enak. Kok gak enak piye? Angger apa turu ngono ki diet kok ngene aku ngono ambune. Lah iki berarti efek diet memang gak pek. Oh alah ora Jawa. Maksudnya diet iki menjaga pola makan biar tubuh tetap langsing kuwi jenenge diet. Oh gak suara diet. Diet wintut bocah nek ra Jawa. Baru tahu gua. Baru tahu apa? Ya bener angger diet iku ya ambune ra enak. Aku tak salah. Ora kok bojomu ya sakmene iki angger diet ya. Lebih kompak. Yo. Iwak nyapa mbocah nyanyi. Lho ki kowe lanang. Ya
lanang ya khusus lanang, nggih aku kene kok sebut elok-elokne. Lah aku kena instruktur hula hulu malah bingung. Ngenyekmu kene iki angger Senin upacara biasa kok. Tukang ngkei struktur kuwi. Diricen struktur instruktur kok. Lah iya dadi jerigen. Wis sampean wis salam, Bro. Wis salam. Salam aku wis bar salam to kendek mau sampean sing rung salam memperkenalkan diri. Sapa ngerti sampeanku badane ning bengi iki ning kene ya. Ya. Sesuk isuk wis ditimbali rene neh. Tanggapan. Duh tanggapan apa ya nyaponi plastik-plastik kuwi to. Oh, aku rasa kenalan kabeh wis kenal. Alah sombong lu. Mbuke pun kenal apa dereng? Dereng bapake pun tepang, Pak. Jal to. Masa urung kenal. Ya salam sik sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Duh. Kowe kok nyanyi tak kekrek lho. Sone penak. Ya penak to wong sone dhewe kok. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu lho niki kula salam ndongakne jenengan. Jenengan ampun cengengesan nggih. Sing salam kuwi hukume sunah, sing jawab hukume wajib. Mergo sing salam ndongakne jenengan, jenengan nggih sami ndongake sing salam. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Kuwi salamu kleru. Kleru karo Nek wae sapa? mukadimah mah kleru karo ge sapa piye nek mu salam mau lho. Lah kudune. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Ya padha. Kasah wis pokoke sampean ki piye to piye kahananmu piye ning omah. Aku yo ngerti kahananmu ning omah ki ora padha kahanan karo ning pondok pesantren. Mula sing pede ae anggepen kowe iki wis kaya santri tenan, ngono lho. Oh ngono ya. Lah iya sing apik. Para bapak-bapak, Ibu tembuti Pak. Ini salah satu teknik agar kita komunikasi. Kula teng mriki, jenengan teng mriku. Ah, iya ampun, wis paham nek sampean ning kene kuwi terus bubuke ning kono, bapake ning kono kok mbok Lah sebut. iya kok sambutan kok cerewet. Ngomongane kleru. Malam hari ini ada apa? Lho, tak. Kowe iki apa ora paham to diaturi rene iki apa ora paham apa piye? Kok ya ora paham iki reuni akbar le. Ya reuni kan kumpul kita. Ngumpul dadi saangkatan ki Aluminium alumni. Reuni akbar. Akbar iki gedhi, Mas. Iya wis paham nek Allah Akbar kan Allah Maha Besar ke wis paham. Lah mulane iki bengi iki ditimbali mriki sampean niku badhe ngaturke napa kalian kanca-kanca alumni. Ngaturke napa? Lho iki lho rene kan diaturi bapak anu apa ki panitia to. Iya. Dikon rene dikon ngibur. Iya, terus gawananmu ke omah ki apa ngono lho. Yo ya iki pakaian sendal kabeh tak gawa rene. Iya lho bocah iki. Kowe iki rene iki lho nggawa apa? Nggawa apa? Ya nggawa kiawak. Sing kira-kira mbok suguhne para pemirsa iki lho apa? Kudune panitia nyuguhi aku. Ora kok aku nyuguhi kono. Dongakno lho, Met, dongakno. Kene. Ya ora jenenge donga kuwi ya sapa ngerti bengi iki dongamu mandi dilalah pas enek wali liwat. Wis liwat iki mau. Endi? Wali ta? Iya, Wali di. wali tak sikut Rakul kacang. kowe iki kok iso. Ya tak klodongake sedaya kemawon muga-muga sugih. Banter lek amin. Wong dongane kok ya mung sepele tok, muga-muga sugih lho donga. Sepele kelihatannya tapi itu mencakup semuanya. Apa mergo sugih wong iso kuwasa kan ya ora iso. Apa mergo sugih wong iso sehat kan ya ora iso. Sing gampang-gampang ae lho. Para mangsa ki enek wong sugih tapi ra iso menikmati sugihe. Lah nyapa? Contone ya ta, wong sugih tapi kena darah tinggi, ora oleh mangan iwak wedhus. Lah mergo sugih priksa no. Lah kowe iki rene iki mergo apa? Tanggapan apa ora? Tanggapan. Dibayar apa ora? Allahumma. Mugi-mugi pinter nggih Bu nggih.
donga ki paling ora ngono ki lebih bermanfaat. Hah, ya manfaat sugih. Wong sugih lu manfaate apa? Paling yo mledite ra umum. Yo, ya ora nek sugih kok. Sugih lu manfaate apa? Akeh to enek masjid urung dadi tak sumbang. Ki bermanfaat. Lho ngono lho. Wong pinter sok-sok malah minteri kancane dhewe. Kowe ngerti wong sing bongkar ATM, bobol ATM. Nggih. Lah kowe sugih kaya ngopo ibarate duwe tanah pirang-pirang hektar, bondomu akeh, tapi nek kowe goblok menajan to sugih tetep dipinteri wong wong pinter. Entek bondomu. Ora iso wong sugih kok entek. Saiki diapusi sesuk jek sugih. Ngono lho. Hidup wong sugih. Jenengan nggih pengen sugih sedaya. Pengen iki jamaah aku kok. Berarti jamaahmu khusus wong sugih. Sugih. Ya paling ora ya sugih, ya pinter, pinter ngaji, ya pinter pokoknya donyane entuk somben ning akhirate nggih angsal nggih Bu nggih. Ora mung sugih tok, ya memberi apa ngono lagu-lagu apa sampean kan terkenal teng mriki lewat suara-suara lagunya. Iso lagu-lagu religi bengi iki yo iki karo kanca-kanca gambus. Napa ten iki? Anikmat. Anikmat sapa to kok iso? Lah ya ora Mbok yo takon. Saking napa niki, Pak? Wah, persada. Persada. Nah, niki gambus napa? Gambus iki. Gambus. Persada. Yo kari nanggape apa? Jenenge kok kaya merek genteng to. Ya, kakak. Nyumisan. Aku nyanyi to. Persada ki rekaman teko ndi-ndi. Iya. Tanggapane ora trimo ning desa tok, ning kutha-kutha gedhe Persada terkenal. Iya, Ro. Iki insyaallah ki ning Laut Kidul sok apa Suro iki lho. Wah, ditangkap nyiblorong apa piye kok? Ya gambus to. Oh, gambus. Gambuse. Minta nadanya di anu Mas, di C. Sak pira Mas ini Mas? Niku C. Oh, lagi ero. Lah kowe gayamu njaluk nada diduwi kok. Lah iya kuwi lho kok. C. Meloknya apa? Aku karo suaraku dhewe gumun. Lah ya kok iso apik padahal modele wonge raine kaya cowek lho. Kowe iki sebagai kanca, Iya. penyanyi-penyanyi kae. Iya. Dijak kompak. Aku lek Habibi sampean Sampean kan vokale. Iya, no. Vokal utama. backing vokal. Wah, aku backing vokal. Nah. Terus kanca-kanca vokale yo melu bareng-bareng. Melu. Nuwun sewu, Mbak. Seneng Mbak ngangge mixing niku, Mbak. Nggih, ngangge mic. Ngomong kok ceng. Bisa? Bisa. Coba latihan bareng Iya, kompak iya, sama mbaknya. Mbak Rika, tolong dipegang mic-nya ya. Mbak siapa? Rika. Hah? Rika. Wah, pas. Rika Roma. Tapi vokale bisu, Dek. Oh, Sudah siap? Nanti jeng. Ya, Mbak ya. Sama Masnya kompak bareng. Oke. Nek iso kabeh sak penabuhe. Oke. Ayo latihan. 1 2 3. Jreng. Pinter. Yo, jreng. Jreng. Enak. Jreng. Drengengku. Mari aku Habibi kono jreng. Wah, Oh, ngenteni sampean. Zom. Sampeanku bar nyanyi, aku langsung. Jreng. Oh iya. Habibi. Jreng. Jreng. Datanglah padaku. Lagi. Jreng.
usah. Jerang kabeh. Ora ngomong kok. Gak usah. Gak usah. Habibi. Jreng jreng jreng. Datanglah padaku. Gak usah. Maksudnya, wah, menengo. Lah mang yo ngono. Menengo juga usah. Wis menengo. Ngomong. Datanglah padaku. Menengo. Goblok. Goblok. Ora. Cep. Wis meneng. Cep. Oh iya. Datanglah padaku. Sep. Engko tak pateni kowe kok. Kowe iki angger purik terus pipis. Wah, nyanyi tenan. Wong aku mbok kon jreng-jreng ya wis manut, mbok kon piye manut. Siarno. Siarno nganggo apa? Yo MC no. Dadi anggapan ki koyo orkes persada. Oke, hadirin yang berbahaya. Berbahaya ki jane hadirin popo boyo. Berbahagia. Hadirin yang berbahagia, Kurang langsung lebih. saja kita sambut bintang tamu malam ini Suarane. yang cukup menggeliat. Yuk kita sambut ada. Alah, Piye? suarane gede no. Baik, Sopo Kurang. sing baik? kurang gede. Ngene nek dangdut wi Iya. kudu dikek ingin. Oke. Baik saudaraku, Iki lho sing tak teni. sebelum tak panggilin salah satu artis kodanya Jawa Timur Indonesia, co. Ada salah satu divanya Indonesia, co. Siapa dia? Nyapa lho Mas? Wong guyu jane MC gendeng apa piye ta kuwi? Ya guyune iki ora sah akeh, sithik ae tapi menggema. Ngono lho. Siti ae. Sithik ae. Baik saudaraku, Tak panggilin salah satu artisnya Indonesia. ada siapa dia? Kaget aku. Jare kon Siti, Sedengane lho. wangel karo kowe ra melok mbayari bingung. Baik saudaraku semuanya, ada salah satu divanya Jawa Timur Indonesia. Kita panggil sama-sama, ada siapa dia? Tak ruwet tenan. Seneng diangkulmu kene iki sedih kok tapi iso ta? Ya iso MC dangdut. Lah ora MC Jekno upama MC sing kira-kira umure 98 tahun. Kuwi ngono, tapi jek MC dangdut upamane 98 tahun. 98 tahun lah mlaku wis mbrangkang kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis divanya Alah, wis bah. Ada siapa dia? Sapa yo? MC kok lali. Lah 98 cek MC. Aja MC 98 kuwi kan wis tuwir ngono. Ganti upama MC-ne kira-kira ngemseni wong kepaten. Nek kuwi dangdut wis to. Wis biasa ning ndi-ndi MC akeh. Budal mayit. Budalno mayit. Iso ora? Iso. Upamane ayo kei contoh. Yo, Mayit tak yu. Gak apa-apa ya. Gak apa-apa wong versine dangdut. Oh versi dangdut ya. Versi Berarti dangdut. para pelayat-pelayat ini ben gak bosen. Iya iya. Kowe tumon pelayat kok bosen. Ya ora enek angger cek keluarga utawa sahabat kuwi ya tetep Omonganmu keduren, Cung. song. yo, para pelayat yang budiman. Tentunya perlu Anda ketahui bahwa sekedar informasi bahwa mayit yang satu ini
mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Kula lan panjenengan dados saksinipun. Sae napa sae? Budal. Sebut budalne. Lah kowe iki yo penek mayit siarno karo MC Lu Dangdut. memberi contoh suatu saat dengan kemajuan zaman. Sing layat malah brengkolangi wong. Wi, Artis ya? artis. Asli ya. Oh iya ya. Yo. Duh, yo sing nyapik disiarno kaya ndik mau versinya Sopo Jarwo. Ayo MC ne, yo sing apik. Ayo. Kita panggil sama-sama ya. Kuwi suarane Jamuri ta? Jamuri apa Jarwo ya Jamuri? Iya Jarwo. Ada si cantik ini juga infonya adalah alumni sini. Ada siapa dia? Siapa Mbak? Ayo. Siapa? Riga. Rika. Oke. Ayo spotnya coba. Kasih spot. Krungu swarane kendang. Mbokmu tuh mbokmu penyanyine goyang. Lah ning kok. Warane lan ndi wong? Kae lho sing ngene. Walah, Pak Ranono. amit nggih Pak nggih. Krungu suarane ajan. Matane. Walah. Monggo. Gak apa-apa Mbak Rika. Kenapa? Berdiri. Nggih, Nanti mboten kalau apa-apa. mau ikut sama Cak Komet insya Allah pulangnya dikasih Pajero ya. Wah, aku dhewe kung duwe ya. Alah ben gelem maju. Monggo. Gak apa-apa. Mboten apa-apa. Ora lara kok. Loh, arep sunati apa piye kok. Ben gelem. Oke Mbak Rika nggak apa-apa kesini. Untuk penyemangat sekalian tepuk tangan untuk Bu Rika, alumni dari Madrasah Aliyah. Aliyah. Nggih, monggo. Dikasih spot Mas, sing sesuai dengan Bu Rika. Oke. Ayo spotnya sing apik, Cak. Nggih, anu. Aku ingin begini, aku ingin begitu. Ingin ini, ingin itu banyak sekali. Monggo, Bu. Masa-masa semua dapat dikabulkan dengan kantong ajaib. Aku ingin terbang bebas ke angkasa. Baling-baling bambu. Malah medeni wong to wi. Mbak Rika nganti arep mundur neh. Nyun sewu, mboten mi. Tak tapuk lambe. Kula Iki, pendek. aja sembrono ki ning anu lho, ki. Lah sing aran iki nang kuburan sapa? Halaman pondok pesantren Wis seru. Kok iso teko mik? Lho, beda ta, Mas? Ya beda nek mik karo mik ki beda. Nek mik, Nek mik iki sing dicekli kanggo gedhekne swara. nek mik. Mik kuwi kanggo gedhekne bocah. Dadi nek mik iki senengane wong gedhe-gedhe. Aku kowe nek mik senengane cah cilik-cilik. Ah, wis gedhe aku cek seneng. Mbuh. Juga. Assalamualaikum. Rika, Nggih, dalem. apakah Kula benar? niki dijak ngelawak napa pripun, kula kok ndredeg ngoten lho. Mboten usah ndredeg jenengan nek ndredeg langsung gejuk lemah ping 3 blek. Ngoten. Sebut asmaning Gusti langsung idoni ya. Maraya. Ora wedi. Sebelumnya saya mau bertanya, apakah benar Anda alumni dari sini? Betul. Tahun berapa? 2005. Oh, tuwek. Tapi kan masih imut. Iya, masih. Masih imut kan? Heeh. Ora tonyo. Anu aku gak wani tulung takokno, Mas. Seta. Kowe omong apa to? Lho, piye to? Tulung takokno. Krungu? Gak. Aduh. Apa mau ngono tok? Oh, lah ngono lho. Loh, kenapa kamu jepepor? Anu piye to? Duduk. Kenapa duduk? Kamu udunen ya? Cah, gak pengertian nek wis lungguh kuwi langsung Mas C. Yo. Ngono. Ayo, we. Dreng. We langsung se, Mas. Andai kau tahu aku mencintaimu,
ten aku. Aku ya. Ya. Manuke, manuke. Ya apa? Campur Lagu sari. iki lho sing romantis mau. Padha cene lho. Mbah. Cucak rawa, dawa pun. Kayu ki sing romantis. Aku yo melok. Sebelum jauh melangkah, saya mau tanya, dijawab jujur nggih. Nggih. Sudah berkeluarga? Jare mau wis tuwek. Anak ini tanya kok tanya, nggih. ya memperjelas saja. Sudah. Sudah. Oh ya terima kasih. Alhamdulillah. Nggih. Untuk itu langsung saja. nyanyi. Apa? Golek aman. Apa? Ngene iki lho, golek bojoe kaya Mbak Rika iki lho lencir. Lah ya aku iso kesusu rabi kok Mas kaya aku. Ya ora kesu lho. Areke yo meneng sisan. Meneng Mbak Rika dasare meneng, bodine ya lencir dhuwur kuwi dirane wong wedok sing sempurna, kelakuane ya apik, ngono lho. Lah bojoku ke? Bojomu gedhi no, Kak. Kowe lah pangkling lah gek rene 2 jam kok bojoe selali. Bojo gedhe ning ya ora apa-apa, bojo gedhe ya disyukuri, bojo cilik ya disyukuri, ayu elek kudu disyukuri. Lah nek gedhi iki lho disyukuri apane? Lho, dhe bojo gedhe ki mas Sampeyan ngenyek to, Mbak? Aku ngomong bojoku gedhi kok tebu. Disyukuri, Met. Disyukuri piye? Bojo gedhi disyukuri alhamdulillah bojoku gedhi, najan ta ora dikeki mangan 3 dina, ijek awet gedhi, ngono lho. Kuwi jenenge bersyukur dengan jodoh. Kuru, upama kuru kuwi ya disyukuri to. Syukuri alhamdulillah bojoku kuru. Nek dijak numpak sepeda motor, sekoke awet ora gampang moncrot. Lho. Tapi kuru iki Yo. tanggoku kuru. Kurune kaya apa? Alah wis karek ndas tok kok, Mas. Lho kuwi jane bojo apa teri to jan? Kuru kan daging ngoten mboten. Upama elek ayu ya disyukuri. Nah ayu ya jelas bersyukur wong ayu. Bersyukur alhamdulillah bojoku ayu kaya Mbak Rika. Najan to wedakan tipis-tipis ning jek ketok ayu ngono. Ya aku lak sing ayu. Lah nek duwe bojo elek mosok alhamdulillah bojoku elek ngono. Ya kuwi wis jodoh kok nggih sing anu Allah Subhanahu wa taala. Dadi kudu trimo lan disyukuri. Bojo elek alhamdulillah bojoku elek. Somben nek nandur pari kena nggo weden emprit ngono. Lah kok ndi bojo kok malah weden emprit elek, Pak. Ayu. elek. Lah iya mulane nggo weden emprit ora apa-apa. Monggo Mbak diwedeni. Napa? Nyanyi. Oh nyanyi nggih. Sampun nggih. Ya, saya tadi. Tugasnya jenengan sampun. Oh, dereng. Sampai subuh. Niki mungkin tasik 2 jaman lah. Duh. 2 jam mulai nggo mobil siaga to. Trek tasik anu Makhalul Qiyam mungkin dadi Wis mau. Kumpul. Mau menyanyikan lagu ya. Mau menyanyikan satu lagunya bareng Persada Gembus. Oke. Satu lagunya Sukaro. Kowe durung apa ora? Loh kok ngono? Ora ngono lagune. Penari latar. Ya salah. Khair. Koir, nanti tak lugu ya koir. Kok malah boleki koir. Iki judule yen ing kawang ana lintang. Bejlisun tabihi fitnatun tamma salam wa salam kantosan jenengan Sadaqallah
harus mati. Lah kok yo ولا حب وكلب هائم وفراش حائر منك ومن الشوك رسول بيننا ولديب كتم الكاس لنا ومن الشوك رسول بيننا ونديب كتم الكاس لنا tepuk tangannya mana dulu ini biar tambah semangat, Masya Allah.